Engko sing apik arep disawer karo Pak Irfan. Nah, siap lho. Ayo. Banyuwangene. Bajing loncat. Banyuwangene. Bajing loncat. Kowe arep ngajar wong. Wis tendang. Oh ya, bajing loncat ya. Ya, bersama. Iya, iya. Ayo sini sini. Ayo, Ayo semuanya ayo. Tayu. Ayo deh, lihat sini loncat. Nah, red sini guys. Mbak Lucy. Dawuh Bapak. Nun sewu ngaturaken pesan saking panitia. Napa mereka, Mbak? Nyuwun bajing loncat. Lah cocok lah ngene iki. Cocok. Oh, lah ngerti ngono langsung ya. Lah nggih. Lah menika bajingipun sinten? Loncate sinten? Sinten? Lah nggih, siap bae. Nah, iki kersanane Pak Irfan kok iki jalukane bajing loncat-loncat kok. Kapal serem gitu iki. Iki yang joget sinten? Ayo ngadeg. Nah, itu Ayo, syuting Dok. lho. Monggo. Ayo. Bajing loncat. Aku kabeh. Ayo cah telu iki. Sing ngadeg sing nom-nom ae, sing Nggih. bae lungguh tok ae Sing bayaran. kira-kira urung asam urat ayo. Lah nggih. Ayo wis. Mbak Giyanti, sing ngadeg sing nom-nom ae. Sing Nggih. tuwek-tuwek lungguh deprok tok bayaran. Nggih. Mesake kon medhek. Sana sayu. Nah, monggo mriko. Aku tak nyuting. Asli dari kota Surabaya semuanya nggih. Mbak sinten asmanipun? Kula Anjar. Mbak Anjar. Ayu menik-menik kaya benik. Sing tengah. Sopo sayu? Genes. Oh niku putrane empune pengrawit sak Surabaya niku. Oh, namine Kenes, wicarane iki apa, Dek? Angel. Mbak Angel. Nah, mereka bertiga Sudah lulus semua. Belum. Belum. Udah. Masih kelas? Kelas 2 SMA Mbak Niken. Oh. Ya. Ayo. Itu juga udah lulus. Ya, nanti ya jangan pulang dulu nggih. Jangan pulang dulu masih ada. Sepeda nanti Dudi goro-goro nggih. Nah, pokoknya jangan pulang dulu nanti habis goro-goro atau sepeda. Luar biasa sponsor malam hari ini nggih. Masih ada TV 2. Yuk bajing Ayo loncat. bajing loncat. Pelok.
kurang kalih. Bagait hati aduh Kirang kalih, Pak. aduh Duh, kadung rono ya. bagait hati Yuk. Bajing loncat sana aduh abdi lemah narsangka Mbak Niken. Nanti jangan pulang dulu karena sepeda ini untuk Anda semuanya yang beruntung pada malam hari ini. Mas Komet, Ya. ucapan terima kasih kagem panjenenganipun Pak Cahyo, nggih Mas Komet, Bapak BAS, Pak Irfan Sembah Kasuwun, Terima kagem kasih. kanca-kanca seniman dan tokoh budayawan. Dan untuk desa ini tentunya Betul sekali. mudah-mudahan menjadi desa yang maju, tetap jaya dan rukun selalu Allahumma. Amin. Padalang pangapunten ingkang kathah. Terima kasih banyak. Mugi-mugi sehat selalu, sungkem takdim kula. Matur nuwun. Mbak Kakung sedaya kemawon dalange sik akeh Mas. Monggo lampanipun pun lajengaken. Ayo mak netepi kewajiban. Nduk, druning eling kudu lan waspada. Nggih. Ya. Kabeh kuwi kripik gedang godho ketela sithik idang didum padha rata. Ayo dawuh yung. nderekake Gustimu manding ning sanggar palanggatan. Ngestaken dawuh yung. Pani pawaka siking geni guna tahana Reneng arana kaya